Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billah amma ba'da. Hadirin kirang para alim ingkang kula hormati, muga kula ajeng barokah doa sahabat langkung. Sesepuh, aji sepuh, bini sepuh, luhur saleh luhur lingkungan masyarakat perumahan krian sejahtera dan Allah hormati kubur muliakan khusus Bapak Heru Setiawan Soho Ibu ingkan Allah hormati kubur muliakan Bapak Ibu Ibu Bapak Kulo Guru Kulo ingkan Rawuh Soyo santri putra putri jamaah putra putri dan tanwirul afkar ingkang rawuh ingkang kawula hormati kula mulyakaken. Alhamdulillah kula panjenengan dalemi saged kempal wonten ing panggenan. Mugi-mugi kekempalan kula panjenengan sedaya dalemi barokah. Walaupun udan niki nduduna nek rezekine sing duwe gawe niki kathah. Amin. Napa-napa walaupun hujan tetap tarmin mubarak niki berlangsung dengan harapan mugi-mugi tarmin mubarak niki saged barokah saha barokahi dumateng kula panjenengan, keluarga kula panjenengan, santri, putra putri, jamaah putra putri tanggul afkar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi selawat, mugi salamun Allah dipunjungakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang mugi kula panjenengan dalu iki pikantuk syafaatipun kanjeng Nabi. Muga-muga kula panjenengan pikantuk ridhone Gusti. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun bungkas husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun niki kula mewakili Sohibul Hajjah, Sohibul Bait Bapak Heru sekeluarga niki wau sajane mboten desaan enten terapi niki disiapno kula dalu iki terapi dumo wong atus mereka karena situasi diberikan oleh Allah terapi nyukir sehingga kepanjangan studio sakit lumpuk sehingga yang enten iki Pak Heru nyuwun ngapunten sakakatae, tapi nunggu iku lho. Enak acara ngumpul koyo ngene iki. Jadi cara zikir, cara selawat iku saling sambung menyambung, neuron satu dengan neuron yang lain, zat satu dengan zat yang lain saling bersambung sehingga nur tidak akan terputus dalam hati kita. Sumrambah datang Rasulullah, sumrambah datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga Bapak Heru Setiawan, so ibu, sekeluarga ngaturaken matur suwun. Panjenengan purun rawuh wonten mriki panggenan. Muga-muga rawuhan panjenengan sedaya saged manfaat barokah fiddini wa dunya hatta akhirah. Dato so amalan ingkang solih makbulan bidini wadunya hatta lakhirah. Muka-muka kula panjenengan sedaya dipun bungkas husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu para santri ingkang kula hormati, saderengipun tahlil mubarok dipun mulai, atas biasa menipun monggo ngaji sekedap nambah pengetahuan, nambah keimanan, nambah kesucian di pikir. Muka-muka ngaji ini sangat bermanfaat di dunia wa dunia hatta akhirat.
Nek sing dereng ada kitab, jenengan fotokopi kantuk sebab kitab ini dereng edar, boten edar kitab ini. Jadi kitabipun engkang mualif, engkang ngarang bayi misbah bangilan tuban. Alhamdulillah jamaah rebuan ini sampun duki halaman 80. Engkang kitab niki halamanipun 105. Mudah-mudahan kula kali kanca-kanca ngaji rebuan niki saged tetep istiqomah, saged tetep ngaji terus ila yaumil qiyamah sampai mati yang menghentikan kita untuk ngaji di dunia, dilanjut ngaji di alam barzah. Muka-muka kula panjenengan sedaya mangke sinambung dateng suwargane Allah kumpul kaya dene mekaten. Amin ya rabbal. Iki kitab iki namine Fushulul Arba'iniyah, 40 fasal yang menerangkan tentang ilmu ketasawufan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatiha. Khususan ila hadrati musannif wa mu'allifatil kitab Syekh Misbah Zainul Mustafa, hadrati jami'i masyayikhina kulluhum ajma'ina, khusus sayyidina Jibril Saleh wa alihim wa azwajihim wa furu'ihim, Allahumma ighfir lahum. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa tubu alayna innaka antal tawwabur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Fal yaruddu. Nggih. Ayat 79. Fa inna qila syarru wal ma'siyatu. Nggih. Fa inna qila mongko satene dikatakan asyarru utawi keelekan wal ma'siyatu lan maksiat biqodoihi kelawan kepastiane Allah waridho lan ridho bil maksiati kelawan maksiat iku maksiatun maksiat. Dikatakan di dalam kitab ini ngelakoni bangsa awon ngelakoni durhaka, terus durhaka mokong terhadap ridhane kodoe Gusti Allah, niku jenenge maksiat. Gampangane contoh maksiat niku artine membangkang. Maksiat niku artine membangkang. Kula kali jenengan dikaya udan kaya ngene iki. Kula mbek jenengan niku ngersula. Berarti kula mbek jenengan batine niku maksiat. Kula mbek jenengan dikaya bojo ngowo, atine ngersula, berarti atine maksiat. Siap. Kula benjenengan mari duwe-duwe uwake terus garapan menipis ngersula sedih dodolan gak payu ngersula berarti batine maksiat.
Maksiat niku wonten bangsa dohir, wonten bangsa batin. Artine maksiat niku napa-napa sing garai lali nang Gusti Allah, uga lali nang aturan ya Rasulullah, niku disebut maksiat. Wong gak sholat nggih maksiat, wong boten ngaji nggih maksiat. Ngersula sedih ham khuzun iku nggih maksiat. Ajibu majibakan ingsun bi anna rito klan satemene rito. Innama yalzamu angin pestine majibake bil kodo iklawan kepastian. Wasyarilan kejelekan wal maksiatu wal maksiatilan maksiat. Mukdiyani kang masteaken li abdoani la kodoani ora kodo kahuni. Ana apa ni? Ana apa macam ni? Entah apa. Menungso niku ana tapi di ana. Gampangane gampang menungso urip iki diuripno, dadi ya didadekno, melek ya dilekno, ngaji ya dingajekno, ngomong ya dingomongno, ora iso mlaku dhewe. Saged diwangi nggih. Mun balik-balik kula ngaji, kula kali panjenengan iki diuripno napa urip dhewe? Diurip napa urip dhewe? Digawe napa gawe? Lah lek wis sadar kaya ngoten niku, wong ana sing gawe, kula mbek jenengan iki digawe. Lah kok jek protes? Berarti kan jek duwe sifat iku. Wong urip ae diuripno, jenenge diuripno. Sing tanggung jawab niki sing uripno, napa sing diuripno? Sing uripno. Berarti sing tanggung jawab kula kali njenengan urip iki sinten? Gusti Allah, apa kula mbek sampeyan repot iki. Ana udan ya suka apa udan ana becake. Nek pengin kula suwuk supaya gak udan, saiki kula rada isi. Iki udan iki rahmat. Nek dindhek piye? Wong kabeh njaluk rahmat ae dhewe dikira rahmat ditelak. Mang sore kula pas nguri ambek tukang kol. Jano ya, men bengi tak umet-umet nih jaran kemulang. Ngubung-ngubung kebatan oleh narik udang sampai saat ini. Mang sore kula nguri ya. Eh tena tukang cak kol. Mana jenengnya diganti dolan. Bapak Ibu para santri, para jamaah ingkang kula hormati. Monggo nikmat sing awakeh, sing dikekno nang awake dhewe sing kaya meniki, jika kita tidak bisa mengendalikan nikmat itu, maka nikmat itu yang akan merusak diri kita. Contoh menungso dikek sehat, tapi gak iso gunakno kesehatan. Dikek dolen, dikek ngene mumpung sehat, sing rusak sapa? Awake dhewe napa gustine? Jika isoge duwe akeh, gak tau metu nyomong mau medit mangan soto yang ngenteni dalilan. Lah enten nanti yang ngene. Lah mriki mboten enten, cuk. Mriki loman-loman.
Wana ngomong saking yang ide, kepingin rawan lu ngedali dibaan lu yono. Saking meditim. Ya nikmat sih kaya ini ku bakal terus sampai awak ibu. Maka kalau menjenengan buatan kantuk sih kaya buatan. Wal yu'amil wal yata'amal lan becik angen-angen sapa wong maing perkara wisukti ing dalem bendu minal hami saking susah wal wuznilan tegese susah fil hali ing dalem siji tingkah wal wazrilan dosa wal ukubatilan siksa fil mali ing dalem bondo bila fa'idatin lawan tanpa fa'idah idan dumadan likodo in marang kepastian nahidin kang berfa'idah. Oh. Maka kula menjenengan nek kepengin ridho, kepengin dadi wong sing ridho, kula menjenengan kudu angen-angen. Nomor 1, geding supaya gak susah. Geding ambek sifat susah iki napa. Maka Kanjeng Nabi nek muni donga Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal huzn wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min qahrijan. Wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masyikid dajjal. Ini ku kanjeng Nabi nak nguruin dengan itu. Ya Allah, kula ingin jenengan selamatkan saking sifat susah, saking sifat bersoro, saking sifat sedih. Jika wan ngedoh jika wan ngedoh no minal jubil wal bukhal jika wan ngedoh no teka sifat licik wal bukhal lan medit. Dan kula biasanya gak tahu jalur supaya gak medit ya mau pedih. Wong jalur itu oke, naik jalur loman. Ya sebok ke tapi mau pergi. Lain tu nanti yang lain. Sebok ke mau pergi. Wong sih kaya mana itu dikendalikan dunia. Cara wong boten numpak dunia tapi ditumpak dunia. Nek mati boten ditinggal boten sedo tapi meninggalkan dunia. Meninggal warisan Allah. Nanti, tapi orang apa nek warisannya manfaat, manfaat. Repotnya itu ditinggal di warisan gak manfaat kan repot. Nang kuburan ya oleh siksa. Sebab itu nyoni ditinggal gak no manfaat. Wa'lam lan waruwasiro annal abda kullama wallahu alam bisawab al-fatihah. Kecilnya kecil, mawon ya. Soalnya ini kumpul dalu. Monggo, sarang-sarang dipengolai acara.